Los dona lanjut lemu WhatsAppan cek paket data neyenan teta tukone tenang de eling oyen mantana kokno kabarmu tandane iku ora rindu kangen keringet bareng awakmu. Tak gawe los do blas aku rarewel nyanding seliramu sing angel di setel tutup tutup no chattingan karo wolio rapopo aku ragelo kok tutup tutupi nomor embo ganti firasat hati angel di apusi senajan bok ganti tukang las baku sayur lan tukang gas titeni bakal ngerti los dona lanjut lemu WhatsAppan cek paket data neyenan teta tukone tenang de eling oyen mantana kokno kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu kau tutup-tutupi nomor embo ganti firasat hati angel diapusi senajan bok ganti tukang las baku sayur lan tukang gas titeni bakal ngerti los dona lanjut lemu WhatsAppan cek paket data neyenan teta tukone tenang de eling oyen mantana kokno kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu nanging kangen